diunjuk nginjengan. Bapak juga semantan akan putar pari perusahaan berkaca-kaca kembang rada ugi saking Kanaya multimedia perkasa sound system terlepas penyerta ponten mestu memuji hajatipun Bapak Sugiman mugitan samanggi rahayu saat tema penenganten Mas Yanto Bang Nurul dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pepat pemuten ngatur ayu ingkang tinemu rahayu ingkang sampai menanggih agar kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam budaya salam garangan matur suwun.